Lengser saking Jatuloyo Noto ing Astina Prabu Duryudana Astina Prabu Duryudana sampun lulus Alaharjo. Bawani Nalendra kang lagi kembang ing Sungkawa nuruti mring hawa nafsu. Gentiha kang winuwus menika ingkang wonten pundi ingkang wonten pelantaran jaba. Praja Ngastina alun-alun jaba pasewakan jaba Praja Ngastina. Ingkang sampun dados dutaning Prabu Duryudana menika sinten keturunanipun Prabu Supala. G
inggih menika pun prasfa pati ingkang badhe ngudi tawa patine wong tuwanipun. Jaman lakon sesaji Raja Suya, Prabu Supala mati dening tangane Prabu Kresna. Galak lakune Praswapati kaya dikudang penggalihe bebendrongan sesolae. Thank you.
Tukuk. Wijono mantri kok. Dawuh Gusti. Lan kowe Sorowito. Dalem bose undang-undangan apa ya kan? Yombo. Pernahe mboten kados padatan ari niki. Pernahe mboten kados padatan dinten niki sampean panjenengan niku ketingal bungah sanget. Onten apa jane? Ketingal bombong penggalipun panjenengan. Gusti kula Sang Prabu Praswapati kula nggih ngaturaken bakti sungkem. Ya, Dagang. Tak tampa bali padha-padha puja pangestu kuwi kebat tampan ana nggih kula tampi. Kula pundi dados jimat urip kamulyan kula. Kula nggih ngaturaken bakti sungkem. Ya, Sarwita. Tak tampa bali padha-padha nggih kula tampi. Dadosaken bawa laksana. Kira-kira bendarane kok keton bungah banget ora kaya wengi iki ya. Ora kaya padatan dina iki kepriwe jago konon-konon. Pernah bung-bung penggalih panjenengan mungkuk panjenengan atinipun batinipun panjenengan wonten apa? Togok nggih. Ngertenono. Panjenengan ingsun ditimbali munggah koning jroning kedaton Kencana Praja Ngastina. Ana ngabyantarane sinuwun Prabu ing Ngastina Prabu Duryudana. Aku diwenehi dawuh dening sinuwun Prabu ing Ngastina jalaran kon ngetut laku jantrane sinuwun Prabu Balarama. Njojog menyang Jalatunda ning Bale Makambang. Ingkang cetha bakal nggugah nindrane Prabu Kresna ingkang mapan ning Jalatunda ning Bale Makambang ingkang wis pikantuk 40 dina 40 wengi kepara luweh yen to bisa wungu Prabu Kresna bakal disowanake dirawuhake diboyong ning kedaton Kencana Ngastina aku supaya dadi watang wutunge Prabu Balarama ning ora oleh kedonangan jalaran Prabu Balarama kuwi ora gelem ditutake para wadya bala sata Kurawa apa maneh panjenengan ingsun ora ngerti Baladewa. Aku kudu kepiye carane ngigo supaya aku bisa tekan Jalatunda nanging ora kedonangan dening Prabu Baladewa. Yen kocape mengko Prabu Baladewa kok ora bisa nggugah tapane ndrane Prabu Kresna. Ora bisa mboyong Prabu Kresna ana ing abiyantarane Prabu Duryudana ing Ngastina kene Kresna kon dipateni iku minangka dawuh saka sinuwun Prabu Duryudana kira-kira aku bisa mateni Kresna apa ora kok bisa nggur kana-rana wong ratu ngelumuh demon kaya kiye kita ratu nggur kurang pengalaman dolane kurang adoh ya kaya kiye. Wis. Minangka aku males marang wong tuaku. Engko dituwuh marang wong tuaku ingkang mati ning tangane Prabu Kresna. Mongkok gedhe ning atiku, Gok. Gunung gedhe sik kalah kelawan mongkoke atiku. Yen Prabu Kresna patine dipasrahke dening panjenengan ingsun, jalaran Prabu Supala bapakku kang mati ning lakon sesaji Raja Suya, sing mateni Kresna. Kelakon yang ini aku males pati nih Prabu Kresna. Dipengking kok yen cara kula niku pun mboten usah dipun lajengaken senajan panjenengan niku dipun dawuhi dening Ratu Ngastina
minangka dados watang wutunging Prabu Baladewa njujuk wonten Jala Tundha. Yen panjenengan males patine wong tuwa panjenengan Prabu Supala kang mati gugur wonten ing lakon sesaji Raja Suya. Upami kok Kresna mangke kok pejah dening tanganipun panjenengan. Wales winales ngantos tekan jaman apa mangke. Prabu Supala ingkang pejah dening tangane Kresna niku mung lantaran patine Prabu Supala bapa panjenengan niku teng tangane Prabu Kresna. Kabeh niku nggo lantaran Margo Sewu pati siji, dalaning pati, dalaning niku kathah banget. Mung badhe medal pundi, badhe kepripun, matine kapan, teng pundi niku. Mulane nek cara kula mboten usah dipun lajengaken. Mangke yen panjenengan nggo kuatur Pendeta Durna, guru panjenengan lho malah mambrah-mambrah. Iya ya Kang, iya. Ora, ora. Arepa dikaya ngapa iki dawuh. Kepiye carane aku bisa ndelusup oning Jala Tundha bale makambang. Kepiye carane aku mengko-mengkone biswadu arep kelawan Prabu Kresna. Senajan turu, senajan nendro bakal tak pateni. Murih aku dituwuh marang patine wong tuane. Bapa Supala kang mati oning lakon sesaji Raja Suya. Ora bakal aku gegrik, ora bakal aku blerengen nyawang kadhe gayane Prabu Kresna to, Kong. Ger ngomong niku gampil gampang pateni Kresna. Engko nyung nyelusup kepriwe carane? Murih ora kewenangan Baladewa, ora kewenangan Kresna. Wong ngomong niku gampil awit lambe niku mboten wonten balung rine. Ning wong lakone niku sok gesek kali omongane. Nggih, Kresna niku tapa nendra teng mriku. Ning Kresna niku duweni senopati lho. Senopati ini Kresna ki sapa? Raden Setyaki. Nggih Bima Kunting nggih Sang Padma Negara. Lah niku. Niku mbebayani bondo kalani gadah godha wesi kuning. Durung patiye. Udawa ya Kang Udawa. Niku nggih bandakalane nggih mbebayani. Yen panjenengan gabrak-gabruk mboten ngagem petang-petung. Pendeken. Mangke tindak mereka namung panjenengan badhe setor nyawa mesti matine tinimbang orane angel dipenggalih niku lho. Wis saiki ora susah unggulake marang kekuatane mungsuh ingkang baku saiki jujuga ketut marang laku jantare panjenengan ingsun nyelosop mlebu jroning wana bebondotan. Mure aku bisa tekan Jala Tundha bali makambang ora kedonangan dening Prabu Baladewa. Kepiye carane? Kowe kudu duwe cara. Ayo tut laku jantraku Togok Sarawita. Kembali gong hey.
Durna ngene iya. Senenge gugah macan turu. Wong ganteng-ganteng nang negarane dhewek ben dilolos. Males hukum patine wong tuamu. Grinjal. Menyat saka. Datuloyo. Jujuk kuning Astina ora wurung ngar males patine wong tuane. Oh, lah rito. Kepriwe ta? Rek gambar kucing derek ana wingking. Ya iya. Moga-moga ora ana apa-apa. Berwis karep ora kena dipalangi sing ati-ati panjenengan kagem petong-petu ngamun gabrak-gabruk. Para Sata Kurawa ning tapel wates Jala Tunda. Angreksa kamangsa sang kejaja kantaran bau sayakti anak Prabu Ngawangga paman Durna dos pundi monggo panjenengan kula nyelusup wonten jroning wana kemawon nyimpang dalan murih boten kedolangan dening anak Prabu Baladewa le bakal njujuk wonten Jala Tunda baling makambang ingkang bakal gugah mungunipun Prabu Kresna ingkang tapa nendra ingkang sampun sawetawis dangu 40 hari 40 dina kepara luwih ngego gawe cara damel cara murih boten kewenangan kepripun carane Kurawa kon padha pating susup mengko yen to anak Prabu Balarama mboten tetep mboten saged mongokaken nendraning Prabu Kresna pun teng mriku turu dipateni ora papa Kresna. Sumangga paman Durna mlebet wonten jroning wana kula derekaken. Ayo, para Kurawa. Padha tata-tata mlebu jroning wana, mlebu jroning alas. Ayo anak-anakku, Sata Kurawa ayo mlebu. Paman
Bapa guru. Kulo nelekaken mlebet wonten jroning wana. Ngetut marang laku jantane sinuwun Prabu Baladewa kepiye carane mung kanggo lamis janjane. Sejatine mung arep mateni Kresna ingkang lagi tapa nendra ana ing Jalatundha. Bali makambang yo telatenane masa ora. Kurawa. Jampo samyo medali lir tatit wiletin koto jagat pramudintya ora pangling kaya tekaning para soto Kurawa blabar kaya segara rut surtayu welah dalah ora pangling kaya setyaki ngadang dalan ana ing tapel wates Jalatundha. Yo bener tekamu mrene arep ngopo nggawa ngerikake para wadya Bala ngerikake para soto Kurawa jujuk koning Jalatundha mestine duwe pengangkah duwe gegayutan bener tekaku mrene duwe pengangkah bakal gugah Prabu Kresna ingkang tapa nendra wis 40 hari kepara luweh tapane ning Jalatundha makambang. Yen kowe tekan dane kena setyaki aja ngalang-alangi Bapa Guru Durna lan Prabu Karna ingkang bakal gugah tapa nendrane Prabu Kresna. Minggat saka kene ora gelem minggat apa lara sing dawuh jaluk budi kowe tak sembah dari bongo kowe tak rampungi cangkeme. Oh arepe dhewe wis tiyaki ya. Arep
Westiaki dudu karepe dhewe ya Lena pengendamu cedak wetak saut keplekno bumi lebur kumur-kumur patimu ning kene kami wanen jenenge kowe saka trepedhot malikatmu meguru karo kowe aku. Singo, singo, bejo. Sing bejo aku apa kowe? Margo Lena, margo dalan Lena, pati dalan ing pati. Thank you.
Indo semplak ibamu kapi wanen Westia. Aki dudu karepe dhewe kowe ngadang dalan ning tapel wates Jolotundo Balai Makambang Edan kowe ingkang dadi senopati ning Praja Darawati perang manding karo Satya Pedanyangan Bambang Swatama ora mati dening tanganku eh kelakon kowe dadi batang ning kene. Yo, Sri Aki, ora tedeng ngaling-aling Satrio Pedanyangan, anak Pendhita Durna, Bambang Swatama, minggat saka kene ora gelem minggat apa lara sing dawuh jaluk, budi kowe nek sembadani bangga kowe nek rampungi, pamakno kating dayanmu, ora bakal mundur, ora bakal gigrek. Ora bakal bener nyawang katik dayane Bambang Swatama Edian. Ngelip dadane. Genten. Genten ngantem. Yo, genten ngantem. Ora apa-apa. Antem maneh. Ora apa-apa. Aduh. Nek dadaku nek aduh. Ayah modar aku. Lo. Ayah. Aduh. Ayah.
bombo. Durna swata mau kepiye lho kok malah kowe lumayu tlonjong botor sipat kuping metu karo nanggono peperangan ana apa? Waduh kula mboten wantun perang tanding lawan bentenge Dwarawati senopati ning Dwarawati nggih menika Raden Setyaki yo sang patpo negara kula dipun ontang ngantingaken kula digejok dadane meh wae kula badhe dipun tugel jangganing dening Setyaki. Tetepipun kula mboten sagah perang tanding kaliyan Setyaki ingkang dados benteng wonten tapel wates Jalatundha. Kula mundur, yen ora kuat mundur ya kena. Aja dipaksa, kira-kirane ora kuat aja dipaksa ning mangke riyen. Lah, dicune ana apa? Mungkin riyen kula tak crita sekedhap. Lah, kowe arep crita apa? Arep ngendika apa? Swatama dos pundi man yen kowe mundur ning runanggana peperangan jalaran kowe perang tanding karo Raden Setyaki kowe kalah kasoran dening kadigdayane nggih menika leres kula kasoran dening kadigdayanipun Raden Setyaki milanipun kula boten wantun nglajengaken peperangan wonten ing runanggana peperangan mangko dhisik kulo tak cerita, kulo tak ngendiko kira kok niki estu mboten kulo damel-damel. Lho, kowe arep cerita apa dicuni? Sawetawis wau dalu jam 3 enjang, mboten nate-nate kulo niku ngimpi. Lho, dicuni ngimpi? Nggih. Menawi to kulo menika ngimpi, dawaipun kadarodase puspa tajem, impen sing badhe nemahi kasunyatan. Bener. Awit impen menika wonten 3. Lah kaleres kula menika dawuhipun kadarodase puspa tajem ingkang bakal nemahi kasunyatan. Lho, adicune ngimpi apa? Konon kanane perang sampiyuh antarane Kurawa kelawan Dwarawati, jenenge Swatama putra panjenengan niku kuncara banget jalaran saged ngrampungi gawe saged ngasoraken kadigdayanipun Raden Setyaki niku jan leres niku leres. Yen panjenengan badhe percaya nggih monggo, nek mboten nggih mboten napa-napa. Niku jan kula ngimpi temenan niku. Yen panjenengan kok kagungan putra Bambang Swatama Satrio Pedhanyangan ning runanggana peperangan kok ora wani mati sumpahing prajurit niku dos pundi? Mboten mokal yen ton panjenengan gadhah anak kok mboten kendel wonten runanggana peperangan ing mongko pun dipekaken dhateng kula ingkang adi yen dawuh puspa tajem jenenge Swatama niku kuncara banget. Mbok menawi niki dados njalari kuncaraning asmane putra panjenengan Bambang Swatama. Pripun, Mak? Mandan ora percaya kok. Kayak genepate sing glendah-glendhe ora gelem maju perang, isine mung dadi urup-urup. Oh, alah. Sengkuni, sengkuni. Apa iya kowe ngimpi? Wong awakmu wae ora tau resik. Saben sore mung isine ngrumus tok. Impenmu ki ora mandi, Suman. Ning mbok menapa? Sing jenenge menungso mbok menapa? Kena dilalah. Kowe maju meneh. Waduh, muter pantun, Pak. Wis. Maju meneh. Mbok menawa iki dadi rambatan kuncarane asmamu. Satrio Pedhanyangan. Kowe maju. Oning runang gono peperangan, petok meneh Raden Setyaki. Tetep kulo mboten wantun. Oh,
aja kuwatir, bapakmu gudange ngelmu. Bapakmu ki gudange Jaya Kawijayan. Aja kuwatir, aja kuwatir. Dikeluk. Nggih. Dipun tambahi Jaya Kawijayan nopo? Popo kula Durna. Tak tambahi Jaya Kawijayan sing linuwe aji-aji lawang jeblak. Nggih. Melumah. Mangga sing ambak. Dilek. Nggih. Menika nopo? Bibis mider. Ngger kowe keseser. Melayu, melayumu kaya bebes. Iki. Sing hati-hati. Iki. Mbok menawa iki dudu dina pacak mesimu. Diempekaken tibane puspa tajem kadara dase. Kowe menang kuncara jenengmu. Ha, pun bapa bunga. Iki. Sing hati-hati. Kira-kira kaya wong nguling ngimpi temenan apa ora ya? Bok menapa? Bok menapa? Suman, man, suman. Panjenengan menika ngimpekaken swatama dawah kadara dase puspa tajem. Ngimpi temenan, man. Ngimpi kepri wong tau turu be ora kon ngimpi. Lho, panjenengan menika ngendika kawan Bapa Durna sing jenenge Durna wong tukang lomba sekali-kali dilomboni men kapus. Nganang ini senenge ngapusi, mangkat njaluk duit segepok kopeh. Pun dipun tingali mawon, dipun tingali mawon kepripun ngedadosanipun swatama. Satrio pedayangan ora kapok ora. Mati dari ngaku gue. Waduh. Beres kures. Adi cuni sengkuni uli ngimpi temenan. Pas karo impen. Yen dino iki dudu dino pacak mesimu. Sematama. Inggi. Is rangket Setyaki keplek no bumi men lebur kumur-kumur. Ngadik dayan musing linuwe tokno kanggo nandingi Raden Setyaki. Pun bopon duwe anak duwe putra sing pinter kaya ngono sekti kadigdayane bunga tanpa apa pindan bojok bocah lanang-lanang kok delengane ayo aku nger nyawang kowe iki kemutan karo ibumu nyawang kowe kemutan karo ibumu bocah lanang-lanang kok ayo bocah lanang kok ayo gemes, aku gemes. Ngaten, Pak. Iya. Aku dadi kelingan nom-nomane biyungmu. Nah. Ya bocah kok ngaca baeket mau. Bocah gara putus cinta ya kaya kowe. Wis ayu, Pak.
bojok. Menawi mangkaten badhe kula kendharat setyake sakandane Dworawati. Iya kudu. Arep kepriwe-priwe mung bapakmu sing nang kene sing montah lalakon kiye, kahanan kiye. Kowe kudu bisa gawe bungae wong tua. Kepriwe carane? Wis tutukno lekmu perang tanding ngedepi Setyaki saandane diringkus ngestokaken dawuh Pak. Di Udomo Pripun Kiroko, iya bener impenmu bener tiba kadorotase tiba puspa tajem nah kae deleng deleng tingali swatah mah satriya pedhanyangan anak Bendita Durna ingkang gagah Birawa ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati Setyaki ngelemburuk tiba Kapidara Udawa lan liya liyane bakal diringkus impenmu bener Bojok, seneng aku. Mun pitados kula niku mboten obar-obar mboten damel-damel. Nyatanipun Swatama menika saged ngedepi mungsuh wonten ing runanggana. Pun kulino mawon monggo percaya kali kula. Aduh, mati aku. Mati kula apa-apa. Kepriwe. Aja mati dhisik. Aduh. Mboten kuat kula, aduh. Oh, malah dadi gotongan. Gabrul ngandel. Wis. Dina wis. Pancen dina pacak mesine Swatama kok ana impen dawah puspa tajem. Gabrul kowe dicune. Pokoknya dan sengit aku orang-orang kene senenge gawe kisruh kajenge bopo guru dulu kulo pun praswa pati keturunan yang Prabu Subala ingkang ngedepi Setyaki